A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karayon kawilujengan tumati kula lan panjenengan sami para tamu para lenggah sutresna budaya. Wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalon sakonco paguyuban seni budaya Jawi. KMB Gedruk Sragen. Kang dipun pangarsani Roko Mas Teguh Lebdo Budaya. Ari kalengan sami jemarak sowan kasengkuyung galih di multimedia nada mas sound system dari dawuh panjenenganipun pamugati Ibu Tuti Anjarini Jatisari sedaya jumantono karanganyar genipun gelar tasyakuran ngunduh mantu boyong manten wali matul ngurus Bagus Dodi Setioko ingkang sampun hanjatuk rami Roro Ayu Melvin Putri Andiliani Atmojo Paestri Bopo Sabto Nugroho Ibu Suharsi tepis saking dadakan Pulau Sari Kebak Kramat Karanganyar Para tamu para lenggah sutresna budaya ngaturaken panuwun kang tanpa pembedaan karawan panjenengan sedaya nuwun panjenenganipun keluarga Ibu Tuti Anjarini kapri surung donga pasengestu kagem Sri Pinangantèn Saripit KMB Gedruk Sragen mari kalenggan siang menika kakanthi wonten gangsal widowati kepada kula jumenengaken setunggal boko sawijing kepada caos salam pembuka konjuk dumateng para tamu kiras pantas kagem hangiringi para kadang pramula di caos pasugatan kanthi dedaran Kasugoto kadi lelibur sota wis KMB Gedruk Sragen Lala Atila Reva Revo Putri Kristia Anita Cipluk Levi Berlia Subuh katuran jumeneng setuyo Kepada caos pakurmatan kujuk dumatang para tamu Wilujeng lelenggan kanti supo martikane megalih Sinambi ngerapi pasugatan Gang sapon sama tos Subuh katuran ngedapi sekeparingipun Kasugotokan diri libur saat awis KMB Gedruk Sragen Memangun Budoyo Adi Nagari Semoga duduk Salam pambuka kojok di matang para tamu Wilujeng miarsakan Warungnya dibuka
Salam pembuka saking kanca-kanca KMP Gedruk Sragen hari kalian siap menika makaros sarengan kalih multimedia ugi nada mas sound system kami segenap kru kerabat kerja dari KMP Kalih Production dan juga nada mas mengucapkan selamat menepi hidup baru kage Mas Dodi kalian Mbak Melvin kanti tunggu pangestu pertama hidupun suwun semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fid dunia wal akhirah. Amin. Menjadi suami istri yang saling mensurgakan. Amin. Dikarunia putra putri yang soleh lan solehah. Amin. Mugi pinaringan rezeki yang halal lan barokah allahumma. Amin. Allahumma. Kemboro tamu sedaya geng sampun sami rawuh surung donga pangestu nuwun panjenenganipun Ibu Tuti Anjarini ugi sedaya keluarga ageng wonten ing Jatisari RT 2 RW 6 sedaya jumantone geng sampun nyengkuyung mugi saestu menika dados amal kesaenan panjenengan sedaya pikantuk rahmating Gusti berkahing Gusti rezeki lancar sehat selalu pikantuk tiket swarganipun Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu sholli. Larasipun pelok menem para kadang. Amin. Wis, Pak amin terus. Kowe iki kok ya nggih menika kekundangan kagem mantene. Kembang, kembang. Ku membeng waspoku mijeh. Pasrahkan kuasa nrimo pandu meng tu mati timbang hangan dedowo satu wet biyen nganti saiki bebasane weteng kepapat apa sumurna Rika lalakan ini
Foto pinanten saring git, semoga keluarga saking kebagramat memilihnya ke pinanten kapri surung tuwa pengestu kanti kapret gambaripun. Ugi ngaturaken panuwun kunjuk dumateng para tamu sedaya sampun sami rawuh wilujeng lelegan kanthi sukamardikane pegale. Singaken pramila segmen ingkang di Lala Attila semoga aturan jemeneng nyakat pun kakang tos pasugatan katil pun saha tawes kanggo dumateng para tamu semoga duwun KMB Kidruk Sragen Lala Attila. Hey. Iki ya melu seneng, melu bunga. Menika Ibu Tuti Anjarini menika ngentas pitulus putranipun. Karo wong tuamu kuwatas sangat matur nuwun sangane ya kuwi sing penting siji nok protokoler kesehatan. Nggih, prokes. Ya, program kesenian. Motret boleh, video boleh. Ning kok ngunggah kene sesak singkas. Oh, ngono. Dadi aja iki kok antik dunggahke, kok timbang niku ya ndak ngerti dhewe. Alhamdulillah. Diparani ladu sing.
Ya ora sing penting kabeh iki saling menjaga. Matur nuwun kagem masyarakat Jatisari sampun nyeng kuyung awit saking perangkat-perangkat desa ugi masyarakat luar biasa mendukung. Ngaturke apa nak? Penyanyi akeh banget iki soal. Akeh banget. Ngaturke napa nggih? Pelok barang kemawon. Pelok barang. Pelok barang to menika mobilitas wonten pedal sawetawis menika kagem Mas Dodi kalian di Melvin. Gekarane wong akrami nada mas jos jos tenan tutu banda tu tutu pondo tutu rupoyo among ati pawi tahane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel tan kena di numbas ngeroto wong nganggo gong lho jenengan paling ora ki manten iki muslimah keluarga muslimah kampung religi iki Jatisari hebat luar biasa mesti sedaya pikantuk berkah ing Gusti dawahipun menapa yayi langgamipun dadi ati monggo katur geli iseng kaya hati sampun katur dhe lala matur sebanuwun mugi menika kagem hangiringi para kadang pramulati ingkang dipun nglajengaken tos pasugatan.